Sidem Permanem Sidem Permanem kinarya lenggah wonten saking Gring Siti pertandhaake kinarya sintai kawula manembah marang Gusti Kang Purba dumadi ingkang kinen anggelar jagat saisine kanthi sedakep manembah suku tunggal kang ateges kinarya meper bawa songo mujudake ngecali sedaya angkara murka sedaya durjana buti sandala sakabehing Sukerta mugya sakabehing selebur papan tanpa dadi gantiya tumindak kang alus nuwuhake kahanan kang edi bani gemari pahloh jinawi jumbuh kang binayuh sebodo kang sarwa sinedya basuki KKS Rahayu kang sarwa sinebut angkara murka durjana lebur papan tanpa dadi Suradira bayaning ras lebur dening kapas ruti kang kinarya angrangin ambedah angkasa amyak sepining swasana praton dosa gelar sepapan saya dangu secedak saya celak bodole radya wala putri sing paraga kang kinarya pating dalem biar pating cinalorot busananira ayo pilih barisan lor apa pilih barisan kidul yuk seto raga lho iki seto putih raga awak sak kabeh awake Sri Kandi Putri iki putih kabeh seto raga
Gusti
Rapopo dasarnya usume udan. Resiko menjatil. Dadi 1001. Hah? 1001. Kok kan wis to yuk mawar biru. Mawar biru wis mau.
Obrol lagu. Wah yuk enceng. Oh mati. Gara-gara. Nah, ayo segitu. Kok janji setia. Katresnan sejati. Nah, nggih monggo para pamirsa niki nuwun sewu wonten kalangan niki pokoke kaya kandang celeng gitu. Ya iki wis pokoke ingin niki ngangkat rekoso. Nggih monggo anggenipun mungkasi kegiatan hiburan bersih dusun wonten Karang Tengah Sumber Wungu Tepus nggih.
Padha karo kejebak banjir iki. Tidak bisa kemana-mana. Tidak bisa kemana-mana. Yo disyukuri sing penting udane mau ora terus ya to. Nek udane terus wis ora bentuk. Ora ono para pamriksa sing rawuh sementen iki ra ono, nggih. Nggih, bengung Mas Jenggot. Nah, nggih, efeknya kurangi, nggih. Oh, efeknya dikurangi. Dikurangi. Waduh, nganggo segara madu barang. Segara madu. Manut. Pokoknya sing khusus Babak Putri ki lagune sik. Nah, nggih, mangke ugi badhe kalajengaken mbok pilih samangke Babak Putra ingkang langkung serem nggih kados padatan kiprahipun Setaraga anggenipun merti dusun nggih ngregengaken suasana wonten ing Karang Tengah Sumberwungu mbok bilih anggenipun bercek dusun sampun kalampah rikala dinten Kemis Pahing nggih alhamdulillah pinaringan kelancaran boten wonten alangan setunggal punapa. Monggo nggih. Sarengan musisi Bolo Lajon nggih. Manut nggih. Capek gunung. Segara Madu. Capek gunung. Monggo sarengan Mbah Jenggot sound system. Nah, mangke bar Segara Madu gilirane Mas Sawer Krowak iki bun-bunane 700.000 engko ayo ben nyambut gawe mengko. Ana to. Gimana yo bar Segara Madu. Lah mau jarine ukur kon delok kowe ngono. Mau ukur kon delok mudi ngono kuwi. Yo monggo mang 6 Jumat.
Kita kembali ke laptop. Aku bisa niki apa lho lagu iki? Goro-goro kebendes dadi lali aku. Ya ngono. Bendes lungkoh. Nah, nggih. Tasik sesarengan kalian Setaraga. Iya, Setaraga. Ora teko dolanan HP wae. Jarene arak Lembang apa ki mau Kang? Ayo manut karo sing Capek gunung. Aku iki bisa nih kabeh lagu jane apal nih goro-goro SD. Kok saiki ora apal? Ora apal goro-goro SD bisa tawuran karo wong Gebang aku ya jenenge Wasno. Wasno. Wasno enek pura wong jenenge. Dadi untumu gigis wis diantek Wasno. Goro-goro bandem lungkoh bisa. Heeh. Lah nek saiki Wasno ya sompong. Ayo padha tuwek. Jane ngene lho Kang Pak, anu Pak Budi. Piye. Kang Bajur iki kudune kan nek untuk taklik kan di dokterke. Oh. Dhek digejlokke. Yo digejlokke. Maksudmu kepiye? Lah dhek gogrok ngono Pak. Apa sing gogrok? Kuine lho. Untu. Iki kepiye Kang iki? Nembang meneh apa? Kowe lah nembango kowe iki. Nembang. Gek nyuwun pirsa karo sing mirsani. Ngersake tembang nopo? Jare apa-apa apal. Mlaku lho mlaku. Mlaku. Abot iki kraket segene. Sing Bapak-bapak ibu-ibu ngersake lagu napa nih? maju. Ngarep lho. Ben Kuwi nek karo wong asu iki grogi lho. Kowe ngarep kono aja ngeyel. kancane, Mbah. Mikir sing ora dibuntut kancane, Mbah. Asu Mbak nek kowe ora kebolok ning ngene wae. Ngersake lagu napa, Bu? Caping gunung gratis, Bu, ora dipungut Apa, Bu? biaya. Balonku ada 5 jarine iki ndak. Ndak gua tidak balonku ada 5. Balonku ada 5. Padahal balon hijau gampang jedot. Gek mongko. Ayo toh. Sing gampang jedot apane? Balon hijau. Lah nek sing kuning ora. Ora nek sing kuning. Dadi nggo bapak-bapak ibu-ibu iki nek ora tuku balon aja sing warna hijau. Nggih. Ya niki sing jero kalangan iki balone 6. 6. Ayo nggone Mbah Ireng loro, nggonmu loro. Ora iso nek ora kari sitok iki mangsamu. Nek ora percaya greme ngono. Kowe wae Kang sing nembang Kang. Ora, kowe kok mau jare nembang apa? Ya iki ngene Kang, anu Mas Budi. Heeh, piye? Aku iki kepengin nembang mengenang masa lalu soalnya kan kanca-kancaku ning kene kabeh zaman SD iki. Kelingan zaman semono. Zaman semono ngono. Ki Aku opo? kepengin nembang sing ingin ku menangis ngono kae lho. Oh, tak ingin ku sendiri. Pacane sahdu ngono lho Kang. Ayo, co. Lagune sapa? Menangis. Ning Oh, Tak Tommy ingin ku Jefisa. sendiri. ning kok karo elekno soalnya aku wis udah lali. Siap Mbak Nur. Oke. Tenang kok dikancani. Dikancani toh. Ayo tekancanane tenang. Ayo dikancani yo sing njaba kalangan ngancani Kang Sawer nyanyi. Pokoknya boleh goyang nek gelem jeblok-jeblok nek ini spole lho Bu. Tak ingin ku sendiri ku ora Mbah Putri do joget kabeh. Yo ditineng, co. Ting-tingen cok. Nang. Nah, ngono kuwi. Suratang. Oh, suratan to. Iya judulnya Suratang iki. Oh iya, suratan. Ingin ku menangis. Nangis so. Iki Aja dhuwuran. nangis tenanan. Kan kurang kutok. Wal, Yo. Kok bisa Kang? lek mau nyanyi mobil. Ingin ku menangis. Sing kok terusé kira-kira kecekno. Aku iki dhuwur ijo, ndek Oh ijo. iya, Aja awas semangat. titenono. Iki sok semelang ngene karo aku. Iya, wis manut. Engko kan ana Kang Mudi. Ya ora kena jagake kancane kok. Mosok karo kanca rak tego. Mbok sing angkatan ki sing gendek nek kok Nurli wis genah. Nek kowe lho nek kecekin ku Nek sak karo saya. Mbak Nur iki padha lho 11-12 iki. Oh iya. Ya, yo. Selak wengi. Jo, selak wengi. Suratan. Suratang Mas. Ingin ku menangis. Tommy Jefisa. Ning saiki Sik tak madangke HP motone rada blawur. Zawer krowok Zawer Krowak si gandeng tiada tunggalnya. pino Pulau asli Wonosari Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia Raya. Sing apa? Ndi ya? Yo. 5 6 7 4. Nek wis mulai model Kang aku Kang. Kamu di Aku wis ngobrol gitu. Sikilku. Wong aku.
dadak Jakarta. Ya kowe joget ngono wae. Le nyanyi gentenan. Aku wis krasa iki. Aku wis krasa. Apa ya? Iki krasa. Aku sing. Menangis jangan ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti sesari tak megahnya dunia bahkan tak tahu jadinya rambut panjangmu hari berlalu dalam mimpi seakan ku berjalan di balik awan gelapmu yang ada hanya hitam yang ada hanya gelap aku melangkah dengan perasaan mengapa aku terhingga dunia ini hanya menanggung beban dosa dan derita ku sesali namun itu tiada arti kini aku sadari semua itu sunatan darinya. Ngono kuwi. Padahal biyen suaraku ku apik banget lho, Kak. Biyen karo saiki padha wae rupamu ya saiki saya peok. Aku asline biyen apik aku. Biyen. Biyen. Kelingan iki kelingan wasna berarti. Si iya aku anggere kaya wasna emosi yo. Mesti iki wong ning ndi krasa lagi. Wong jotos aku. Wis tau jotos kowe ning sekolahan. Heeh. Aku iki biyen iki nganggo kathok anu kae lho. Apa? Aneka Karya Sapari. Wane karya Sapari. Terus anu ku jero ihing. Hah? Mereke ihing. Merke Ihin. Heeh, nek bocah-bocah saiki ora mudeng. Ora mudeng. Ujuk kathake ujuk Puma. Lah Mbak Nur li ora mudeng sing merek ihing. Terus aku mikir lho ket mau. Katok sing ning safari. Sae akeh maksude. Ya ora kok sitok Aneka Karya Sapari gambar TV biyen. Gambar apa? Gambar TV. Ki jan judekno omonganmu. Kathok merke Sapari. Oh, Mbak, terus Gambare gambar TV. ki gambar TV. Apa di gambar TV iki? Lah Mas Mudi dia ora nembang-nembange lah bisi. Gula wis mau ya aku kesel nembang. Yo, nembangan. Jadimu salah wengi. Yo, ayo nur duet karo nuli, duet karo nuli. Apa? Ora yo aku apa wae injung dadak tari senengane. Yo. Sidorondo. Yo, Sidorondo sik Sidorondo. Dorondo. Yo. Engko tak bopong Kok lho. nggo sepatu nganu, sepatu sing sok digone alas kapot jenenge. Karo cekelang aku to. Lah, Men ora iki pirang sasi, Mbah? 6. Tak mitoni. Nitoni. Sidor. Iki lho obah iki nek. Iya, Obah. lanang iki, Dik. Oh, lanang. Pas awake dhewe iso bunguk kae. Sing peteng ya aku kudune. Aduh. Mesake kowe aku. Dene nek lanang meteng lewat ngendi? Kono kae. Oh iya. Watuk merucut. Wah, iya. Oke, monggo Mas. Yo Sidorondo. Tak tung tak. Sik berarti iki. Injak aku nek perkara. Karene nek Sidorondo iki lanang se. Yo, heeh. Pusen mulo. Oh, tiga kali. Gamelan. Nanging piye? Nanging piye apa pusen mulo? Bezen mulo se. Pusen mulo sik. Bezen mulo se. Yo. Kosek urung digameli. Ya siap-siap Oh, iya, lho. siap-siap. Men suarane iki los ngono lho. Kosek. Ya apa ben ono nek wis. Kosek. Karo joget. Oke. Sarangan kan sawer yo, goyang yo. Iya yo. Ben ono wis mulai ya ben ono.
papan dunungmu bali nang asal usulmu yo. SGT channel, Semanu channel, Goku Alvariski channel, Viola channel, WNC Studio.
sampun Pak Wandi. Kula aturi tidak wonten ing lokasi. Pak Wandi. Jebul kae sing tak anti-anti Sampai kita dekatan samulat terpuji